ana wong lanang ya sowan ning gone Kanjeng Nabi. Ya. Sowan ning gone Kanjeng Nabi. Takok tangkret kalian Kanjeng Nabi ma'ajruman 'allama waladahul Qur'an. Wong sing ngulang Al-Qur'an niku pikantuk napa ya Rasulullah? Pikantuk ganjaran sak pira ya Rasulullah? Terus malaikat Jibril rawuh nyanjangi Kanjeng Nabi Muhammad SAW, menyampaikan dawuhnya Allah Ta'ala. Jadi malaikat Jibril menyampaikan dawuhnya Allah Ta'ala. Jadi sing dienggo jawabi wong takok iku dawuhe Allah Ta'ala. Man 'allama waladahul Qur'an, sapane wong 'allama kang ngulang ya man waladahu ing anake man Al-Qur'ana ing Qur'an, ka'annama mongko kaya-kaya ka'annama hajjal bait mongko kaya-kaya haji ana ing Baitullah asrata alafin kelawan 10.000 marrotan apane ambalane. Iki keistimewaane wong tua ngongkon anak belajar Al-Qur'an. Jadi kok ana wong tua ngongkon anake belajar Al-Qur'an, mongko bakal untuk ganjarane kaya dene wong sing budal haji 10.000 ambalan. Artinya 10.000 kali haji. Ngongkon anake belajar Al-Qur'an. Kapan awake budal haji ping 10.000? Ping 10.000 kapan wong pisan ora tau lha ngono kok ana apa iku jenenge wong tuwa sing anake lagi belajar Al-Qur'an iso grodal-gradul terus wis gak budal ngaji, terus ora dikongkon budal ngaji, rumangsa anake wis iso ngaji padahal macane wae je ora patek bener. Semestinya yang dimaksud untuk ganjaran koyok ganjarane wong sing budal haji ping 10.000 iku wong tuwa sing bener-bener ngongkon anake belajar Al-Qur'an kanthi bener. Ngono lho maksudnya. Kanthi bener, ora kok lagi iso gredal-gradul terus mendek terus dimbeno yo gak. Jadi belajar Al-Qur'an kanthi sing bener maksudnya ngono. Sampai iso, maksudnya ngono. Sampai iso. Ora kok lagi iso Bismillahirrahmanirrahim alif lam mim. Lulus MI, lulus MTS terus bar gak ulah ngaji. Jero-jere anake wis iso. Alah maca wae sak lembar sak jam kok wis iso apa? Maca mayyutiillahu diwaca mayyutiiwahu ngono kok jare wis iso. Lho ya. Piye? Repot. Jadi dikon belajar, kon ngulang ngaji kanthi sing bener. Nganti iso. Iso. Bener. Bakal untuk ganjaran kaya ganjarane wong budal haji ping 10.000. Oh, kapan iso haji ping 10.000? Aku ping pisane mengkis wektune dawane sakmono dawane iki. Budal saiki urung mesti katok budal. Ora kedisian patine lho. Daftar saiki lho. Mulane nek awake dhewe kira-kira kuangelan apa budal haji kangelan. Padahal wis duwe dhuwit ngenteni sakmono suwene. Golek ganjaran sing kira-kira ngibadah sing ganjarane haji to. Kan ngono. Wa ataqallan padha wae merdekake sapa man asrata alafin raqabatan min waladi Ismail. Padha ganjarane wong sing merdekakno budak
10.000. Wah, padha karo ganjarane wong sing merdekakno budak 10.000. Wa at'ama asyrata alafi miskinin muslimin jaiin. Padha karo ganjarane wong sing aweh mangan 10.000 wong miskin. Lah kapan awake dhewe ngekeki mangan 10.000 wong miskin? Wong wayahe wulan poso kon sedekah medhite ra karu-karuan. Ha? Wulan poso iku lak cara gampangane wong sing sedekah iku lak cara ganjaran tikelno ping 1000 lek. Lah ngono kok cara paribasane sedekah yo angel ra karu-karuan. Lah apa meneh aweh mangan lah wong 10.000. Oh sampe bejet 100 ya ora ngarah, 50 ora ngarah. 10.000 bae. Tapi mulane nek kepengin entuk ganjaran kaya ganjarane wong sing aweh mangan wong miskin 10.000. Anakmu kon budal ngaji sampai bener-bener iso. Nek kepengin entuk ganjaran kok ganjarane wong ngaji ping 10.000. Anakmu kon budal ngaji Al-Qur'an sampai bener-bener iso, sampai bener-bener mulai maca Qur'an. Wa kana maka saksrata alafin lan koyok-koyok ngekeki pakaian sapa man asrata alafi uryani muslimin ning 10.000 kang wuda muslimin kang muslim. Wong kok ngongkon anake budal ngaji Al-Qur'an sampai bener iku ganjaran dene wong sing paring sandangan maring 10.000 wong muslim sing gak duwe sandangan. Wa yuktabulan den catet lahu tumrape man tumrape wong tuwa bikulli harfin kelawan saben-saben sak huruf apa asratu hasanatin 10 kebaikan. Anak mbok kon budal ngaji ngaji Al-Qur'an ngaji Al-Qur'an. Terus anak ngaji maca bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul kufuwan ahad. Itu setiap huruf yang keluar dari mulut anak sampai itu menghasilkan 10 kebaikan. Gampang itu ganjaran 10, setiap huruf untuk ganjaran 10. Lah terus ngaji ku ben ngaji maca pirang huruf. Ngono ya. Karek ngepengno kan ngono. Karek ngepengno. Mulane kok ana wong ning donya golek ganjaran kangelan. Dewe Kanjeng Nabi, iku wong goblok. Iku wong goblok. Mergo ngongkon anake budal ngaji Al-Qur'an, iku setiap huruf wae entuk ganjaran 10. Lah kok nak 100 huruf karek ngepengno. 10 ping 100. Wayum halan den lebur anhu saking bapak mau apa asru sayyiatin 10 keelekan. Ya. Wis entuk 10 ganjaran, dosane 10 disepuro. Lha iki lho penake ya. Setiap huruf yang keluar dari mulut anaknya tersebut. Wa yakunulan ana apa Quran ma'ahu ing dalam sertane bapak fil qabri ing dalam kuburan ila yaumul kiamati maring dina kiamat. Wa yakunu lan ana apa Quran iku hujjatahu dadi hujjahe bapak baina yadaillahi ing dalam antarané ngarsane Allah taala walam yufarriqhu ora bakal ninggalake apa Quran hu ing bapak iku mang hu ing bapak ya anak sing gelem maca Quran hatta yadkhulal jannah sampai bener-bener mlebu swarga. Jadi Quran akan menjadi saksi bagi kita. Nah awake dhewe anak kon
ngaji Quran sampai iso. Itu Quran akan menjadi saksi bagi kita di hadapan Allah Ta'ala. Ya. Dan tidak akan pernah meninggalkan kita sebelum kita masuk surgane Allah Ta'ala. Bakal nyekseni nak sampean iki bener-bener wong apik. Bakal jadi hujah nak sampean iki bener-bener wong apik. Ora bakal ninggalno sampean sebelum sampean mlebu ning gone swargane Allah Ta'ala. Lho iki lho keistimewaane belajar Al-Qur'an. Keistimewaane ngongkon anak belajar Al-Qur'an. Lho anak kok ngaji Quran cung males Pak. Lah terus dimbeno. Iki lho kok mencet. Dimbeno. Wis gedhe, wis Joko. Ben. Wis isih cilik sakake. Nek isih cilik sakake barang wis rada gedhe saithik wis lulus ME wis lulus MTS. Wis Joko, wis rada iso ben wis. Dasar wis Joko. Iki mau sing model piye kan ngono. Kaya ora butuh ganjaran. Kok ora kepengin anake dadi anak sing apik. Kok ora kepengin anake bener-bener iso maca Quran tenan. Padahal awake dhewe esuk ben mati. Nak mati ku butuh diwacakno Al-Qur'an, diwacakno tahlil. Lah nek anak merapate iso le maca Quran, anak merapate iso le maca tahlil, gak trimo mara kuburan, trimo buak kembang. Gak trimo sampean mati anak rapate iso maca Quran, tahlil rapate iso, ape maca ora tau maca. Wis suwi gak maca, akhire mara kuburan mok trimo nggo kembang boreh, bapake diwur-wuri kembang boreh. Iku cara sampean delok kok mbok delok jero kuburan, mbok cara iso mbandem gak mbok bandem. Kurang ajar tak lairno ning donya tak rumati sampai gede kok ora gelem macane aku tahlil kok trimo uncali kembang boreh. Emosi wong tuwa ning kuburan. Emosine piye nalika ning donya awake dhewe ngangkon mulang ngaji bener ora mbok maca Quran sing bener. Maca Quran lagi glothak-glathuk iso, lagi ape iso terus leren mbok mbenno. Ora bener maca akhire maca Yasin glothak-glathuk suwi ra barbar. Lah marang kuburan wayahe suruh. Akhirnya nak apa ngebaro Yasin gak kebengen. Akhirnya aras-arasen trimo gombang boreh tok bapake diuncali bang boreh. Iki lho segelak pikir kira-kira wah awake dhewe kan ae lah gelo ya. Nak sebentar iki awake dhewe urung gelo, mergo awake dhewe urung ngalami kan. Lah sempet wis ngalami dan wis nggone wayahe mati. Dia anak trimo nguncali bang boreh. Wah, kreket-kreket. Makane sebelum awake dhewe iki ditimbali Allah Ta'ala, awake dhewe iki kudu persiapan. Artinya persiapan kanggo generasine awake dhewe piye carane bener-bener iso maca Quran. Minimal iso maca Quran sing bener. Maksudnya ngono. Sing bener. Ora kok iso-isonan lho ya. Sing bener. Nah iso-isonan akeh. Maksudnya maca Quran sing bener. Tajwide ya bener, makharijul huruf ya bener kan.